Jadi jenengan kok semisal sik ditakdir Allah sik sregep salat, syukur niku termasuk rezeki yang paling utama. Enggak ada hikmah. Orang kadang berubah. Soalnya wonten serius Bapak Ibu. Wonten serius tiyang niku wani ninggal salat gara-gara ninggal salat rezekine tambah kathah. Hati-hati niki. Niki istidraj saking Allah. Sampeyan kudu hati-hati. Wonten cerita tiyang niku nggih pun lumayan sugih pun saged berangkat haji, berarti kan pun lumayan sugih. Dilalah suatu ketika sing criyos teng kula niki tiyang sing radi ngalim, kiai lah cerita. Ana kancaku, aku pedhok kenali pas waya haji. Yes. Sekitar 10 sampai 15 tahun mboten kepanggih. Pedhok malih tambah sugih. Tambah lebih dari yang dulu. Perusahaannya atau dagangannya itu bercabang-cabang, pundi-pundi. Terus ditangleti, wah iki sawangane salate tambah sregep sama niki. Lah haji bolak-balik sama niki. Jawabannya ternyata sebaliknya. Aku sugih iku ora mergo salat aku. Aku sugih iki mergo ninggal salatku. Aku saiki ora salat ora apa-apa, tambah sugih. Alhamdulillah, doa alhamdulillah ya. Pripun ngeten iki. Nah niku sama atus-atus. Ngoten niku kadang istidraj. Istidraj iku napa sih? Dilulu pangeran. Atus jenengan biasane wonten tiyang ngemis teng dalem panjenengan. Niku sampean mai langsung apa sampean jano riyen? Sampean mai langsung kan? Sampean golek sampean mai langsung kan. Mergi kan pun blendap jenengan kok ndulak njaluk wae. Wong iki maneh. Niku berarti ngemaini Gusti Allah dicepatkan niku saking gedinge. Nah, mangkane ngoten. Makane wis salatku sregep ya Allah, ngaji ku sregep kok sik kere wae berarti pangeran niku seneng karo jenengan. Wah, iki sawangane iki nek tak mes juga tambah lali ngajine iki. Tak ngene wae, pas-pasan ngene sregep ngajine. Ngoten. Jadi ditakdirno apa mawon jenengan kudu nggadahi manah syukur. Mergi termasuk iman yang keenam. Percaya dengan qada dan qadarnya Allah. Niku berarti jenengan nrimo takdir panjenengan hari ini ditakdirno apa mawon.